sholihat. Pripun kabare? Sae toh? Insyaallah Allah paringi kesehatan kalih kita sedaya nggih. Sugeng kebahagiaan meneh kalih Bu Evita. Bocah-bocah ing dinten menika Bu Evita badhe ngajak sinau basa Jawa babagan tembang dolanan siji loro telu. Nah, sadurunge miwiti pasinaon dinten menika, monggo kita ndedonga rumiyin nggih. Ndedonga kawiwitan. Cekap. Nah, bocah-bocah, saderenge sinau, ayo peralatan tulisé diletakke teng meja. Nggih, disiapke rumiyin. Buku, pulpen, utawa pensil. Nggih, teng mriki Bu Evita wonten video pembelajaran. Tolong diperhatike nggih bocah-bocah, menawi wonten sing penting, tolong dicatet nggih. Nah, bocah-bocah, sakniki kita sinau basa Jawa tembang dolanan siji loro telu kangge kelas tunggal. Ibu mulai nggih. Nah, teng mriki kita sinau babagan tembang dolanan lan arti lan maknanipun tembang dolanan siji loro telu. Nah, tembang dolanan iku napa to? Tembang dolanan yaiku jenis tembang sing prasaja utawa sederhana. Nah, biasane ditembangke dening bocah-bocah cilik sinambi dolanan bareng karo kancane kang ngemu pitutur becik. Nah, saiki napa niku tembang siji loro telu? Tembang dolanan siji loro telu yaiku tembang kang isine pitutur. Pitutur niku nasihat kanggo bocah-bocah supaya mirengake lan merhatike guru menawi guru niku nembe jelasake. Artinya tembang dolanan 1 2 3 itu tembang yang isinya nasihat untuk anak-anak agar mendengarkan dan memperhatikan gurunya ketika guru menjelaskan. Nah, teng mriki ibu wonten cakepan atau penggalan tembang siji loro telu lan artine. Tembangipun siji loro telu astane setepu. Artine 1 2 3 tangannya dilipat. Kaping kalih mirengake bu guru menawa didangu. Artine mendengarkan bu guru ketika dipanggil. Lanjut 4 nuli 5 lenggahe sing toto. Artine 4 lalu 5 duduknya yang rapi. Lalu ojo podo sembrono mundhak ora bisa. Artine jangan sembarangan, nanti tidak bisa. Nah, maknane tembang siji loro telu yaiku menawi bel mlebu sampun muni, siswa kudu lenggah temoto, tangane sedeku utawa dilipat kalih nunggu bapak utawa ibu guru rawuh. Menawi bapak utawa ibu guru nerangke pelajaran, siswa kudu mirengake, ampun gaduh, ampun rame. Mengkeh menawi siswa gaduh, mundhak ora mudeng pelajarane. Nah, teng mriki ibu wonten cekapan liyane tembang dolanan siji loro telu. Yang pertama, iki lho sirahku, mustaka bu guru. Artinya, ini kepalaku, kepala bu guru. Samparane ibu, yen sikil kanggoku.
kakinya ibu, kalau kaki untukku. Iki lho mripatku, paningal ibuku. Ini mataku, mata ibuku. Sing iki tanganku, astane Bu Guru. Ini tanganku, tangan Bu Guru. Nah, cekapan tembang dolanan 1 2 3 teng mriki niku nemu unggah-ungguh basa kangge bocah lan kangge wong sing luwih tuwa. Niki contone, iki lho sirahku. Sirah niku dinggo bocah-bocah cilik. Nah, menawi dingge Bu Guru utawa wong sing luwih tuwa niku namine mustaka. Nah, lanjut samparane. Samparane niku dingge ibu utawa dinggo tiang sepuh. Nah, menawi dinggo bocah cilik niku nganggone sikil. Sikil. Lanjutane iki lho mripatku. Nah, mripat iku dinggo bocah cilik, bocah sing luwih enom. Menawi dinggo wong tuwa niku namine paningal. Nah, niku nggih bocah. Lanjutane iki tanganku. Nah, tangan niku dingge bocah enom, dinggo wong enom. Menawi wong tuwa niku nganggene astane. Astane niku artine sama, artine sami kalih tanganku. Nggih, mekaten piwulangan babagan tembang dolanan 1 2 3 arti lan maknane. Nah, bocah-bocah mau sampun sinau nggih kali ibu babagan cangkepan tembang kali arti lan maknane. Nah, diharapkan saking piwulangan tembang menika bocah-bocah saged ngambil maknanipun utawi saged mraktekke maknanipun ing dinten sehari-hari. Nggih, piwulang menika sampun cekap. Bocah-bocah menawi ibu wonten salah, ibu nyuwun ngapura nggih. Inggih mungkasi piwulangan dinten menika. Monggo kita ngucap hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Ibu tutup nggih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum